Oh, coba udin ya Om. Ambil. Pakai adik. Adik ini makan gimana? Ayo cantik. Nah. Ya Allah, cantik Ih, nyengir. Ngono adik. Mbaknya berdiri wong. Ya Allah. Diwedai, Mbak gak atus, Dek. Makanya diwedai. Kasih bandul. Tepuk tangan. Tepuk tangan dulu dah. Ambil gak apa-apa. Ambil. Aku stres sih dah Mbak Becky. Bunda ya udah koyo. Ora, bener cahaya ilahi. Bisa berarti apa untuk hidayah. Saya Sumpah dah ya Allah, dah aku gak ero podo ae iki. Aku ki gak ero Becky kenapa aku tuh digelapno ngene sik guys. Wes guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel YouTube Pawar Repa Salwa. Oke, jadi hari ini Bunda mau jelaskan dengan semangat. Semangat kita jelaskan. Iya jelaskan ya Pak. Cuma isu-isu yo, aku kan nyuci ya yo. Nyuci dengan keadaan sing cuaca tidak sedang baik-baik saja Mas. Iki tidak ada panas. Maksudnya panas iki mek koyo redup-redup piye ngono lho yo. Dadi iki hawane iki mek koyo udan. Terus akhirnya iki sing tak tokno iki mek cedi-cedi tok. Aku tadi nek nganu sorek sedulur aku kumbahan gak popo gak garing sing penting katokan jero aku. Terus mari ngono aku pas nyuci kuwi enek mobil lah datang terus ane bayi mangsa ning omah kan bayi to. Awakmu ya ning mburi mah tapi kan keadaan masih berselimut dengan kabut cinta ya. Terus mari ngono bayi ngomong bayi dapat kiriman dari Mbak Ovi. Ini dari mana Mbak? Dari Blura. Matur nuwun Mbak Ovi, Masya Allah. Maksudnya jauh-jauh dari Blura. Dari Blura bayang. Ya Blura ini iki yo gak iki arek dadi enek minyake piye? Ya kan mau aku nyangking sekalian. Aja diambu. Kau lah Tidak boleh. minyakku kuwi. Oh ngono. Nek Kita ini kowe yo anger mengguri kowe nyekel minyakku kowe aja mbok cekel. Aja mbok. Kan ini tak kei. Buka iwentek ngono pesan. harus tahu. Sing nganggo Om Ut. Terusane sapa Salwa. Aku lagi nganggo saiki wis entek merem-merem. Urung kowe nek mengguri yo. Cek. Aku gak tahu yo nganggo kuwi. Nganggo sing kuwi sing tak kei aku gak tahu. Iya nganggo. Ora. Pasangi CCTV Bu. Ndek ngono ki mari ora sadar Bu nek metu ki wis gak sadar. Ngono enak sak minyak. Iya, cuma kiriman bobor. Nah ini tadi tak lanjut ya untuk kiriman iki mang. Nah aku ngene wis Bu ya sedina iki gak usah hadang ya Bu aku ngono. Lah kenapa? Usah hadang. Kan iki ceritane dikirimi arem-arem. Terus Ya arem-arem 2 box. Ini isinya berapa aku enggak tahu ya. Pokoknya 2 box begini. Lah iki kan mangan iki kan wis padha karo makan nasi toh. Sudah ada sayur kan Sudah ada. Dengan lauk Kan maksudnya iki wis dina dadine gak usah masak. buka kabeh, buka kono kono. Gak usah masak, jadi kita makannya arem-arem. itu lho. Iki makan arem-arem itu sudah sama aja. Ini kan terbuat dari nasi, Sambil kayak kan? Iki nenek Kinara seneng. Aku nek roh arem-arem ki dadi Kinara. ya kok dikirimi ta? Kok dikirimi ya? Putune sing paling ayu untuk jeli sama. Iki Mbah Yi review. Astagfirullahaladzim, kamera koyo ya Allah ya Rabbi. Astagfirullahaladzim ya. Ini bayi Iki aku ya review ya. Kowe tak bukana? Kau Bisa buka dhewe. Ya wis pinter ke berarti. Lah iki maksudnya gawean kok sopo ki aku gak roh maksudnya kayak sing dipeseni. Konti misalnya kok anak pemirsa sing Bunda pesen arem-arem di mana saya tidak tahu ya. Toko Mbak Opi. Ini dari Mbak Ovi ya pemirsa.
Jadi ya nggak tahu. Nanti pokoknya pemirsa ditebak sendiri. Ini dari mana nggak tahu. Tapi tadi tak tanya tuh yang nganter dari Blora. Dari Blora. Itu ya pemirsa. Antara Blora sama Sambong itu 30. Yo lebih ya Bu. 36. 40 menit, 45 menitan ya. Kilo nih lu dok sama aku ini. Kilonya nggak tahu, tapi maksudnya jarak tempuhnya 45 menitan. Ini tadi pagi-pagi sudah diantar Ya. sama. Bismillahirrahmanirrahim. Menurut banget ya. Ternyata isinya full. Yo. Iya Pak menurut Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Menurut kamu gimana? Sedikit berbeda dari yang pernah aku makan. Ini lebih Ini lebih enak menurut. Ini lebih apa? lebih enak ya. Lebih empuk juga. Ini pemirsa enak Aku kok. sakit enggak? Enggak. Untuk sambal gorengnya terasa banget. Ada kentang, ada roti, wortel. ada Enak sosis. ketoknya ayam-ayamnya rasanya. Enak komplit tuh. Ayamnya ya ada. Jadi ini sehari nanti kita makan ini aja. Nggak usah masak. Vece Inoy. Hah? Inoy vece. Inoy. Nggak mau marem-marem. Dianteri tante ngono ya. Tante Hawa udah pulang. Mari caku iki biasa ki nek di PC ki ora diangkat. Sampai lagi? Saiki setengah 12. Nyoba aja. Endah ratih nendi. Kina rayu ambil arem-arem sesak seneng kok ngono. Suwan nang irang. Kayak dunia nih. Aku ndarep malam wagi sing arep gelem ora kok. Belum banget. Bocah endi? Bocah endi? Aku kising. Astagfirullahaladzim. Aku ge konten. Astagfirullah. Ya Allah, Astagfirullahaladzim. Yo ning jopo. Enak arem-arem itu lho. Arem-arem bluro. Mampir langsung nganterin ke sini dong. Iya. Itu menten arep paling Itu nanti nampak. dari Pak Salwa. Ini enggak ambil kayak konten dok. Hubungan. Kae bocah berbuat apa nih Jabo? Ambil siapa? Mbak Pak Ane lagi PS. Oh. Ya wes. Ya wes. Bar mencoba anu ya aku telepon ya. Tak tuh Nino. Aku ira ngene iki langsung ning Nino soalnya dia senengane iki to. Aku nek gak boleh ini kenapa? Gak usah ngilingi gue. Gak perlu. Wes nomor 2 kan sekarang pokoknya Kinara. Ya wes. Ya wes ya. Heeh. Ya Allah Gusti ini kamar mandi guys. Mbak Indah ono ki yang ngendok gayane. Ya padha sih aku ya wong ibar Ya, mang. pokoknya anggere bar mangan ya setor ngono Iki jadine ceritane ki Mbak Ovi ki ngirimi jajanan arem-arem guys. Ya, ya sudah lah ya, yang ngono lah intinya ya pokoknya Mbak Ovi ki ngirimi jajanan arem-arem. Aku Disuruh berbagi. Nah, terus mari ngono iya. Yo ngono lah guys, pokoknya aku ora iso omongan. Apa? Kok dadinan Tapi ngomong-ngomong aku selatan tolong fotografer ya Allah. berdiri sebentar mengambilkan lansia-lansia ini minum. Peko anjen ra kuat ratek guys. Ya Allah. Guys, ketambahan personil. Belanja tak celok. Celuk sih. Ya Allah, Mbok, aku gak roh Mbok HP ku, Mbok. Stres aku. Sumpah kalian padha koyo apa ning surga niki lho. Cahayane memantulkan kalian. Nunggu di sana kode sak tiba. Angger-angger nggenku ora enak apa-apa bengali nduk loro koyo brem memancar brem ngono langsung koyo. Ya Allah. Turunkanlah uang. Aku tak ganti koyo Mbak Ida. Apa aku atur motor sik ya ben ganti ke Mbak Ida. Motor kan DP. Motor ku ya. Ya Allah, Ono ya dibiyen Allah. Jeripayam sampai Jeripayam. titik darah nggak bisa. Podo Mbok kene iki sak generasi 13 podo. Sak warna-warnane ya podo. Intan review ini ya. Ini namanya arem-arem ya. Ambil. Nah, ambil.
enak dok sama. Enak arep dulu. Senengane ki narai. Lah iya makane kok iki teri karo Repa. Repa Melok. Melok. Aku nunut, aku upload dulu. Aku sore, Mbok. Aku ya sore, Paling jam 4 paling. aku ya jam 4 tidur. Lah madak-madakno. Maksudnya aku ki apa ngenteni Salwa. Aku tidak jam-jam segini. Ceritane Rima ki entuk rezeki ngono gitu ki pesisan. Mak ini kan sore nduk jam-jam 5 ngono. Iya. Kok Repa ngenteni ses dulu aku tak jujuran nggone. Heeh. Ayo apa-apa. Aku pokoknya aku ngenteni Salwa pokok mani. Aku ngenteni Salwa. Salwa kan mulai kan jam 3 luweh ya. Jadi ini kan maksudnya ini kan yuben apa resik-resik kene budale jam 4 teh. Ngono. Emang bel Bu Ani Bel deh. bel kok. Aku ndek anu adik gak eling aku Ngono, ngono. iki kinara. Tapi ya lah saiki tetep sing dilingi-lingi Oh, ya. Allahumma barik lana fi ma Arem-arem razaqtana dari wa Blora. nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya enggak. Ini rasane. Oh, enak Enggak tenan. bisa bisa lecip ya. Di sini tidak ada ya kok kuwi. Sak enak. Soalnya Intan tuh kalau habis makan ya cuma ini. Tapi enak ya Mbak ini ya. Mantul. Dene koyo piye ya nek aku ngarani iki. Ora koyo ora koyo Mas Teki koyo lemes lah modele. Iya modele koyo lemes. jenis berasnya juga mungkin beda. Bisa tak semua. Dia beras yang super menurut. Siji pira iki? Udah masuk tak takoi Mbak tak pira men. Lah kan bunda gak konfirmasi Mbak Opi, sijine pira, apa pira kek. Gak takok. Heh? Dah. Ya ora takok. Lah aku takoi yo isin ya ta. Ya kan gak apa-apa kan bertanya, soalnya bapak bunda pengen pesen dhewe. Kan ngono kan. Sing takok wis. Ya mau wong sing bunda men wong bunda sing apa dikonfirmasi ini kan nggak apa-apa kita bertanya sapa sing ngerti juga kene iki mempromosikan sing duwe iki sapa sing tukune saka endi nek pemirsa pengen ngono lah kudune. Tapi mam satu. Mbak ini pesennya dari mana? Ngono ya. Heeh. Alamatnya mana? Siapa tahu nanti pemirsa ada ya. Oh, minta satu. Kepingin. Pak, kan minta satu. Iya dang ambil dua ora apa-apa ambilnya satu lagi. Satu lagi gak apa-apa ambilnya. Nah wis kok nek kurangan ambilnya ora apa-apa kuwi jek wakih kuwi delokna. Kok sedina mangan arem-arem ya. Engko esuk awan sore bengi mangane arem-arem ae. Gak usah adang sego, guys. Nek adang sego kan padha sego kuwi kan ya. Padha sego. Cuma lauknya langsung di dalam lauk besar. Mbak Ovi. Ini dari Mbak Ovi semuanya dikirimi 2 box saka Blora. Lah kan anggil itu kan maksudnya nek roh ya mbok ya saka endine kan ya maksudnya mlebu YouTube dan iso mengerti iso mempromosikan. Sing wong Blora iso roh iki saka endi, hargane per pieces berapa. Jadi nek pomoe nek apa nek tanggapan, apa nek pengajian, apa nek apa acara. Jadi dekne iso roh, oh sijine arem-areme regane sakmono. Heeh, dadine ngono guys, maksudku ngono lho. Ora perkarane isin piyene Mbak Opi ape piyene ya ora. Maksudku apa jenenge nek pamoan apa jenenge iso kene membantu sesama ngono lho, melancarkan rezekine ngono lho. Ngono. Lagi anu lagi di tari ya Bun Dek berarti takok. Alamatnya ndi? Mbak Intan apa dah negeri Mbak Nana ndang. Dek res gelisah kenapa lah jane menu. Bunda nitip anu apa nduk sop-sop. Halo. Oke. Halo. Iya. Halo. Wes Nindi ternyata. Ternyata iki jajanan bisa sing gawene mirip Mbak Indah nek acara-acara iku. Berarti padha. Oh iya. Maksudnya Giza kan wis ngerti to pemirsa. Iya, soalnya apa jenenge ngono ki padha sapa-sapa kuwi nek pesene padha ning kono, guys. Jadi ternyata sama, guys. Ternyata lempere Mbak Giza enak. Dan berapa satu picisnya? Satu picisnya 3.000. Oke, dengan worth it loh guys, kalian maksudnya wih muantesi banget apanya kayak acara pengajian, arisan.
Iya, maksudnya dene iki worth it banget Ada untuk harga, ada kalian, apa kualitas kan, jenenge, maksudnya heeh. kayak gitu toh. Misalnya kayak Bener. kan juga kan maksudnya kayak nek arem-arem kan macam-macam toh harganya. Ada yang 1.500, ada yang 2.000. Ya oke. Ada yang 2.500, 3.000, 3.500 ya ada. Sampai 5.000 per anu kan ya nek sing awakmu tuku arem-arem ning ndi? Kita nduk Solo lho. Iya, kan piro kan? 5.000 luwih. Kok Gak oleh 5.000 nduk kae. 8.000 apa piro kok Lah kecil? iya, maksudnya maksudnya kan di harganya di atas 5.000. karena Soalnya kan apa? ada Isiannya dia memang bener-bener melimpah kayak misalnya kok daging cincang yo. Sing bener-bener memang dia iki kok terus ono sing jeroan kae sing amplati iku yo pasti full ngono lho isiannya. Jadi memang ada barang, ada harga, ada isian barangnya ngono lho. Dadi ini memang yo ngono sesuai toh. oh kok mahal men kok ngene. Enggak sih menurutku. Dilihat dulu. Menurutku Nek untuk ini juga. enggak mahal sama sekali. Kok Dia isiannya wes juga wak, heeh. yo, terus Jadi harganya nek juga pomo kalian apa ngono ki dah cara gede-gede sakbox sumpah. ya. Oh, gede. Lihat toh. Sakbox kuwi sakbox mbok iseni arem-arem. Terus mari ngono apa neh ndah risol air. Terus mari ngono secok enek onde-onde ataupun apa kuwi wis mantesi banget sumpah. Kuwi wis mesti sak box kuwi wis isine wis full. Karena apa? Karena ini pun ini size juga besar, terus juga rasanya ya enak. Jadi worth it guys. Ini juga meskipun ini teksturnya itu gak padet sing koyo atas cenderung gitu ya. Kan ini kan cara mana lembut dah. Tapi ki yo full gitu ya. Jadi ki meskipun ini teksturnya apa jenenge gembuk tapi ki full. Roh kan kalian bisa memikirkan apa yang aku maksudkan. Soalnya ini gak atas kayak liyane. Memang iki rasane ya nek menurut aku ya dhek berani santen. Santene nek memang koyo ngene kan nganggo santen to. Sing adonane ku lho Pak, adonane beras iku kan nganggo santen. Dadine memang ki koyo lah maksudnya dia tidak tanggung-tanggung ngono. Kenapa regane sakmono? Karena mungkin dia kan kualitasnya juga terjaga satu tuh. Terus iku mau koyo saiki kelapa nek kene kelapa kan mahal to Pak. Satu butir wae iso sampai 15 sampai 20.000 to satu butir kuwi. Lah iki ketok iki ndek nganggone kelapa iku, kelapa. Uga kelapa sing instan ngono ki uga. Ketara Mas kenapa iki lho dari tekstur apa? Minyaknya yang keluar iki Minyak keluar dari daunnya ngono. Dene wani ya. wani kuwi. Jadi memang Wani koyo bumbu. kualitas berasnya barang nek tak rasane memang beras sing apik. Kan beda nek beras sing rada rendah kualitasnya digawe lontong pun iki krasa lho, Pak. Dadi nek koyo nek di ngono ki nek koyo ambu piye ngono lho. Mungkin gak isin tapi nek apa beras apik yo menul tenan ngono lho. Koyo sing wingi awake dhewe pas golek beras kan ngomong toh, bakule ini adalah beras kekayaan Bu. Nek ngono beras kekayaan. Soalnya sak kilo 15.000. Hah? Beras kekayaan ini beras apa iki Mas aku? Ya beras wong kaya-kaya. Beras kekayaan saya aku kudu guyu bakule. Soalnya sak kilo 15.000. Tapi memang putih, Putih, Mas tuh rosi, bluran palingan besar. Ya saiki kan ya ngono kan, saiki iku juga bisa ditanamkan kepada manusia. Manusia nek duwike, nek enek regane, ya wapi. Saiki lho ya wong bluwedos lah ning sawah. Heeh. Kuwi complongno salon wis kei jangka waktu 2 wulan ae. Tetep beda. Saiki wis pokoke ora oleh manas, perawatan salon kuwi digosok mbok nganggo apa gak no. Amplas apa diapakno ya. Terus ane rambut diapakno, terus ane kuwi kan tetep enek perawatan ngono ki enek koyo sedot ya, misale koyo nganu pipine terlalu tembem yo disedot apa mbok sekop apa kan terus dadi virus Operasi bariatrik walah. Tenan guys, aku dikai juga Gusti Allah aku langsung tak operasi kabeh iki uripku. Tenan. Tenan tak mau. Wong iki nek ndek dhuwit tetep yayu. Saiki lho yo nek pas-pasan sampe digayu apa ketang-ketang iso wedaan ki wis apik. Ketang-ketang iso mangan sego, ketang-ketang iso duwe omah, ketang-ketang wis iso mangane wis bersyukur. Dene dikai lebih yo wis lebihane kuwi yo dinggo. Yo kan ya. Ya memang ada sing maksudnya untuk anugerah kok Gusti Allah ki ndek iki memang gak usah diapa-apa wis wayu alami ya maksudnya tanpa macak pun ayu ya wis langsing ya wis putih ya wis lengkap lah. Iku ki maksudnya ki anugerah sing tidak semua orang dapatkan kayak ngono yo. Ndek masih mangan sak kerenjang lah gak iso lemu enek
ki. Tapi kan mesti terkadang ki wong ya nek sing dikai ambekan tok iki lho iso modot kan ora. Ya iki mah aku mangan alam siji ya. Ki aku wis nambah 50 kilo. Nah ya kok ngomongnya kok ngono lho. Mbah iki gak boleh banyak-banyak wis satu tok ae. Bisa ya Allah. Aku nek dadi Mbak Wi aku gak tau mek apa-apa iki. Iya ya wis pinter. Mbah iki saiki tak stop. Bayi saiki wis dikontrol banget Dek Bunda wis pokok man apa jenenge. Itu yo gak usah mangan. Heeh, bayi pokok mas saiki wis dikontrol banget Dek Bunda guys. Dadine iki manges kalian soroh ya. Wah, nek mlaku pian terus kok didak maling. Ben ning kamar mandi iki lho, biasanya kan ngrugo-ngrugo ya. Ki mah enggak. Bledas badanku aku ngene. Besok kayak apa bertambah nih opo aku yo ngono. Tak sawane Mas Sam. Balik sama bantal lagi yo. Kesehatan guys, ya terima kasih banyak Mbak Ovi sekali lagi. Maksudnya dilarisi pemirsa nek pengen jajanan kuwi mau bisa iku mau. Boleh banget. Nek Instagramnya apa kan sudah tahu ya Mas. Iya pokoknya intinya terima kasih banyak kepada Mbak Ovi. Terima kasih, berkah selalu, sehat selalu Mbak Ovi, sukses terus. Amin. Pokoknya tetaplah menjadi orang baik. Amin. Jadilah yang maksudnya muga-muga Mbak Ovi iki apa yang diinginkan itu tercapai. Ya muga-muga ki awake dhewe sebenarnya iso kok Mbak Ovi ya maksudnya Amin. berbagi ngono kuwi. Amin. Sing berdoa pas akan dhuwur iki muga-muga diijabah karo Gusti Allah. Amin. Amin. Muga-muga kene iso maksudnya nular ki berarti ya kene iso menjadi orang yang baik, peduli sama manusia dan gemar berbagi. Karena di rezekine kene ki yo rezekine wong liya. Dan berbagi itu tidak membuat kita untuk menjadi miskin. Ya kan? Yes guys, sekian dulu, terima kasih. Makasih banyak untuk Mbak Ovi. Terima kasih wis diwangi konten. Amin diparingi terus sudah di konten. Terima kasih semuanya yang sudah support. Pokoknya sekian dulu dari konten bawah. Itu juga api itu gua dah. Sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Azan guys.